Kali ini aku infone Waduk Kedungombo ning bagian ujung Boloyo, daerah Klewor, Kemusu. Pokoknya engko target iki Klewor ngalor tong Klanji Baru. Wis mentoke Klanji Baru engko. Tak kei info spot sing justice, tapi ya kuwi masalah madang orane kan tergantung rezeki ya toh. Pokoknya saat ini tak awali saka jembatan gantung Bawu sik. Iya toh, jembatan gantung Bawu. Iki banyune. Spot jagung kelep, spot pusat mancing malam kono kuwi. Iki jembatan gantunge. Piye Mas, mangan ora Mas? Itu akeh pisan. Urung. Iki lho, iki ngajak teko ujung kulon kono kae. Kae iki wis madang iki kaline wis ra ketok kae. Dadi ngepok kali kono kae. Tapi kene iki nek nggo nyobok juga jos bolo kene iki. Nggo nyobok jos sik tak mumpung renek pit. Loh, ya toh. Iki jembatan gantung Bawu iki banyu garis meter lho kongkon jembatan iki. Kae wong ancung nganggo prau kae ya apik juga kae. Loh. Tapi ya wis dipasangi net-net tok kok ngono kuwi bola wis ngendi-endi net padha iki. Iki sing sebelah lor. Lha penak banjane sepote kene iki jero banget masalah kene iki pas kaline kene jero banget kene iki. Iki pirang dina surut neh bolo iki. Surute iki ya rada aneng urungan setengah meter surute. Iki jembatan Klewor sing etan jembatan ya iki ya, etan jembatan. Nah biasane nek saumpamane kebak kae kan kuwi apa jenenge? Batas-batas kuwi kan biasane kan kelelep. Lah iki kan wis surut neh iki ketok banget surut neh. Ya setengah meter lho ngono. Tapi ya nek dipancing ya cukup ijek jos lah etan kae ngisor gedang-gedang kae ya ijek jero kono kae. Biasane kono kae ijek rodok jero. Iki posisine pas jembatan kene iki bolo. Pas jembatan Klewor ya, pas manggone jembatan Klewor. Kok tak sepilke Klanji wis. Klanji wis teko ngendi ngono ya. Lah iki sing kulon jembatan ya kono kuwi. Lah cuma nek ning daerah kuburan kae ya wis jos kae. Kesadaran banget bolo iki. Hei! Iki lho. Iki wis teko nggon kuburan kono kae. Ya toh, nggon kuburan. Jadi luase teko kono-kono bolo aja wisan. Posisine pas jembatan Klewor persis. Klanji tak awali saka spot kuburan bayi bos ya. Oke. Nek banyune kono ki full ki memang kok ngene iki. Jadi kuburan bayi kae wis klelep friend. Kae wis klelep wong banyune ngasek teko dadah kene iki kok. Kae kuburan bayi kae nggon wit-wit kae lho. Kae
Kayak kelelep kuburane. Iki nglanji ya. Loh. Nek kowe mancing nang kene iki misale kaya nyoba barangan kuwi jane ya elok juga kene iki. Kene iki nggone kok bolo. Nggone lah jos banget to. Wis. Sesuk garek mok gas kerene iki siwak tok kene iki. Wah, ya jebule ya nek sing mancing kae. Aduh, kayak nek sing mancing bolo kae. Itu ora. Putihan. Ulah. Pak tok mesti. Putihan kabeh. Putihan kabeh. Putihan kabeh di Alah. Padahal nggon kene direwangi kok ngono mosok putihan to. putihan, padahal dulu. Enggak sampai dulu. Jeruk iki jane. Dulu. Wis itu akeh. Urung entuk jare entuk putihane loro. Oh. Jarakit mau to. Lah kowe mancinge milih nggon adem ngene. Saya panas nih tembakan. Kono lho etan. Endi, Pak? Kono. Oh. Lho, terus ini lho. Engkok ora jare apa nilang. Lho. Jane yo nyenengi men yo. Ngono terus. Ning malah penasaran iki. Kok darah abangan. Mosok arep putihan kabeh. Ya iya, Pak. Panjen apa burung wayahe. Burung wayahe kok. Ini di Pak. Kene mau, Pak. Agak awal iki kok agak lho nyenengi banget lho jane iki. Ditelatke ya ora isi di pethokke. Lha iki pren. Iki dalan iki lho wis kelelep rono wis ra iso, rono kae wis ra iso, dalan rono pol kae wis ra iso. Iki banyune saka kene iki blok A nek iki klanci. Blok A ya Pak ya kene ya. Ya tuh spot mancing. Lah kene iki pren. Iki banyu wis ngasek mentok kene iki, makane aku rak ngomong angger boyo layar atau bendungan kono wis mbludak. Klanci iki wis ora bakal iso diliwati dalane sing etan kono kae pren. Wis tak sepilke iki ya, iki sing bagian barat ya pren ya. Nek bagian timur kan wis kabeh. Ya iki tak sepilke bagian barat wis kok ngene iki banyune. Lah kowe nek arep mancing ya daerah kene iki nek golek nila, nek kowe golek putihan ya kulon kono mau. Iki lho iki banyune sakmene iki. Ya toh, jelas toh? Wis engko garek mlaku teko ngendi blok B, mlangi kurang endi tremes. Oke. Lah kono kuwi omahe Parjo Prau, omahe Tan dhewe lho bolo. Omah iki omahe Tan dhewe sing lon dalan kuwi. Nek dalan ngidul kene iki ya sepojos iki. Nek nggo mancing kene iki ya sepojos. Tur kon jalan langsung jlik. Penak kene iki ya spot mancing sing jos tapi spot nyobok lho ya. Kene iki nek mangan nilane ya gede-gede, nek mangan tapi ya tak dudu sepote ya. Iki langsung nggon ngisor kormes-kormes iki lho bolo. Iki penak banget nggone sahdu adem. Pitmu iso teko kene. Ya toh? Wis etuk urung? Tenan apa ora? Loh. Iki langsung penak iki. Lho lah. Endi olehmu? Teng mriki, Dik. Jajal. Tak ndelok olehmu nyendal. Talit. Wut ngono. Wah, pangan iki. Abone iki masake anake. Kowe kasne adus apa anu mancing? Kowe munggo sabun sisan apa ora? Lho.
Kae potonen sik Pak De, Pak De. Nyoba mung ketok ndase tok ngono kae ketoke malah kae nglangi kae. Apa pancen jeruk kene iki? Jeruk Pak De. Pinggiran wis mene kok. Pinggiran wis mene. Lah terus nek ndodok kemu. Ora. Ndodok apa ndodok? Lha klampise sakmono mung anak. Golek klampis anu kono. Klampis. Ndi akeh jebul. Lah ndi yo ora nyendal-nyendal norek. Lah kae sing tengok-tengoke ngapa ora mampu mancing? Kae lemah Pak De. Aktivite bojone. Aktivite bojone. Aja mancing ding kok nek roh bojomu malah. Ono anu daster kae. Mau jane kowe ning pawon wae godhog wedang kok. Mas, Pak masuk. Lah kene polo. Iki nggon penak biang atas iki. Tak rotetan ya. Tak tekake tan kono. Yang jelas ki nek masalah spot mancing nek ngranji ki agak jos-jos iki. Tapi masalah spot lho ya, nek masalah iwak mbuh enek mbuh ora ki aku ora ngerti. Untuk saat iki aku masalah ora nyepil hasil, aku mau ngarep nyepil banyu. Oh. Aja tekok masalah hasil, aku nyepile banyu kok. Iki lho. Yang jelas ya, justice. Makanya sesuk ki paranan rene kabeh wis. Mumpung iki agak akeh lapake iki. Paranan rene sesuk. Nggone adem. Ora panas. Iki mung klanji bol ya. Klanji blok A. Ya toh? Gari iki aku arep ngidul ning blok B. Mengko terus mlangi. Tremes sik, tremes mlangi nek nyandak wektune. Sing jelas ki hari ini jalur kulon atau jalur barat wis tak rut ketok kliwar kono mau to. Sing ndek iki kan wis teko endi kae jenenge? Godang. Godang Sarimulyo Genuk Padas Malang. Lah iki kan lanjutane kan ning daerah kulon meneh. Daerah tengah wis bola-bali, terus daerah etan, daerah timur ki wis bola-bali ya toh. Saiki tak lanjutke ning Tremes. Oke, wis ngono ae. Iki blok B bolo iki. Blok B. Ya toh banyune saka kene iki. Dadi pulau-pulau kayak apa gunung-gunung gundukan ki ora ketok babar blas. Iki nggon jalan sapa iki lho. Iki saka kene iki. Lho. Penak banget. Tapi yo mbuh nek masalah iwak tak ngerti. Tapi iki surut neh bola iki. Nek kebak kan teko kene iki. Kebak teko kene iki to. Iki surut tapi surute yo ora nek setengah meter. Di posisi blok B ning kene iki bola. Tur wae gede-gede. Wong jaring kuwi wae gede-gede. Nek masalah wong mancing kene ora enek wong mancing bola mbuh nek sesuk ora ngerti sesuk kan dina Minggu ning iki blas ora ana wong mancing arep sepilke apa ora ngerti sing jelas sing tak duduhi nggon blok B ngono ya. Oke wis ngono ae saiki pindah ning Tremes ya. Pindah ning Tremes. Iki lho bola Tremes wis tekan desa iki lho. Iki posisi Tremes, jarem mlebu iki padahal iki. Iki wis kebak kok ngene banyune iki. Iki agek desa aku urung mlebu sing daerah spot kono ya. Aku arep niliki sing kono kaya ngapa ngono. Posisi Tremes bola. Tremes iki banyune sakmene iki bola. Asline nek kebuak bek wingi kaya wingi kae. Iki wis teko kene iki mbludak kene iki banyune iki tanduran iki wis kebak. Ya sing biasa tak liwati kae, dalane kae bola. Kae nggon gubuk kae kan dalan kae wis kebak kok ngono kae.
Makane wong tani kuwi nek musim ngene iki rasa nanjur. Sing biasa do meme jagung kae iki tanine ning kono parane, kadang memene ning sandik gubuk kono kae. Kuwi isone nanjur kene iki nek pas banyu surut. Lagi posisi Indramasis kok ngene iki bolos kebak kabeh. Wis teko kono ke kidul-kidul kono kae wis gerek mileh. Oke bolo. Kuwi mau ya. Ket ke Klewon, Ngranji, Blok A, Blok B, kuburan bayi, terus terakhir Indramasis iki ya ta. Sing penting kan wis tak sepilke daerah kulon wis tak rut kabeh. Jadi sesuk iki jatahku mancing. Sesuk jatahku mancing ngono bolo. Ya ngono ya, wis pokoke seandainya ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya ya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberikan umur panjang dan selalu dilimpahkan rezekinya. Oke. Sampai di sini dulu perjumpaan kita kali ini. Sampai jumpa kembali kapan-kapan seandainya ada waktu. Oke. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.